Siji maneh kepala daerah nang Jawa Timur urusan ambek KPK. Pirang-pirang jam mau KPK nglakokno operasi cekel tangan utawa OTT nang Bupati Ponorogo Sugiri Sancoko. OTT iku ono kaitane ambek bedekan perkara promosi jabatan. Wakil Ketua KPK Fitroh Rohcayanto nduk media ngomong lek pihake nglakokno operasi cekel tangan utawa OTT KPK nang Bupati Ponorogo Sugiri Sancoko. OTT iki perkara bedekan korupsi promosi jabatan nduk Pemkab Ponorogo. KPK dhewe durung ngerinci jumlahe wong sing ditegep nduk OTT Ponorogo iki. Fitro nyebut lek Bupati Ponorogo dadi salah sijine pihak sing wis diamanno. Lah, Sugiri Sancoko iki wis 2 periode njabat dadi Bupati Ponorogo. Sadurunge dhek njabat taun 2021 sampai 2025. Mari ngono kepilih maneh dilantik taun 2025 sampai 2030.